Masri Channel. Mana
royong nyambut nyambut gawe ngono ngono.
ne wakti duiten rumpuk.
Iwang kandang memuceng hari saking kadang-kadang paguyuban jeneng karapitan Jawi Wahyu Rama. Satawis dipunaturaken Ibu Pertiwi manepipun selendang sutra kuning sesarengan Mas Kampret ser dados. Sera mama
Bakumi Waputri Wargane RRI Surabaya Atur Sekar Rinunce Kongso Sundo
kandrum kapan rinawangi tansa kandrum kandrum dasar keporo nyoto kandrum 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 tumatine Kapan
Prawan bareng tak kawin anak esa kanda.
tirakate. Yo era un poco
Sunnah.